Solo. Ayo Jos. Hup. Solo.
Ayo. Hup. Slow.
tandure wong sumilir tak ijo royo royo tak sanggup temanten anyar bocah hangut penena blimbing kuwi lunyu lunyu penekno kanggo masuk dodot ira dodot ira tumitir bocah ing pinggir domana slumatana kanggo sebo mangko sore mumpung padang rembulane mumpung jember kalane ya sura sura ore
Tirta Warga Budaya. Jos. Aku ya gelem lho, Pak. Tenan nek kok ngono kuwi aku ya gelem lho. Kula gajeng dadi waduh. Waduh, nah digeret nah ngono. Iya. Biru. Kula nggih purun. Oh ngono, kan ngadeg Len. Oh iya. Ayo ngadeg. Oh inje. Ya cok dikei lagon. Jos. Loh, digeret pokoknya. Asli. Sopo wis lalu siram dek semono yen tulan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku. Tirta Warga Budaya. Sopo wis lali siram
Tombok kangen. Tombok kangen. sampun Sesarengan kalian katur. dari warga budaya. Budaya, jadi lanjang ayo Jakarta istimewa. Dadi ngene. Piye ngene? Aku bingung ngarep ning ndi. Lah piye? Ning kono ketabrak. Terus? Ku ning kene yo ketabrak. Terus? Ning kono lho. Uncalke dono apa len? Ku ning tengah saya ketabrak. Uncalke dhuwur gelem ra? Ning ndi aku? Kono kuwi ngeseng. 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 Sampun. Ngeseng. Sampun ngatur setunggal ada tombok kangen. Iya, ini juga berat Karma Maheswari sama Dewi Sekar Aro. Aro. Manunggal menjadi satu. Iya, versi on the spot. Lah piye? Versi ndadi. Oh versi ndadi. Sampun sami kelebon Lah salon. kepiye kuwi kok deret-deret ciklek? Lah kepiye? Ayo. Aja to, Mbah. Aja to, Mbah. Kepiye karepe dideke kok ya, Len? Oh ya kancane kok ya. Kancane ngono. Ngene. Kepiye? Oh ngono, friend. Best friend. Best friend. Forever. Forever. Heeh. Ning kene iki apa-apa ana? Contone Siki sing enom ana, sing tuwa ya ana. Sing tuwa ora gelem kalah. Ngono. sing enom ana, sing rada sedengan ya ana. Terus Sing tuwa ya ana. Sing terus apa neh? Mbak aku kok pengen rono weh hawane iki. Ngapa ya? Lembuh. Ngapa ya? Ya. Buduku kok mboten dadi. Lah urung. Ora keduman demit Urung. buduku. Tekne urung. Urung kelebon. Bu, lah mungkin jenengan rapale kleru kan. Rapale napa, Bu? Kudune mau saka tak awet kur langsung bismillah buduku iki. Dadine ora kumanan demit. Ngono. Budhe alah jenengan ketik. Mbok maune wakil kula mawon Dit. Yo alah Dit, Budhe. Jenengan ki ngejo. Walah. Jan anu, ketoke nek ora jatel awake nganti pero kan. Iki pokoke ngene-ngene golek jatil. Jatil. Jenengan gajeng dadi? Mboten. Kowe iki nek Wah, dadi kelebon jodhe. sing kowe nek dadi kelebon sing duwe. Harimau. Hari tadi. Oh, hari tadi. Ampun dadi nggih, Jon. Kula ku nganti wah tenan Ede ampun. Apa Nede? Wah, aku ki wah ampun dadi pokoke nggih. Kajenge mengke diwakilke buduku mawon. Ora diwakilke kowe. Kerta Bu, kan jenengan mboten dadi. Tetep ora pale kleru buduku ki. Tetep ora sida. Bali lan. Hah? Bali. Iki lho aku sano Wah, budhe iki lho. disrawong. Arak dadi ngono tak srawung ora sida dadi Ora lho. pokoke mboten san dadi nggih, Dik. Oh nggih kuwi jare. Wah karepe arek iya lho kowe kuwi ngedem-demi wong arek dadi. Aja. Wah. Kepiye kiting craek? Piye, Bu? Setuju mboten nek mriko dadi? Semangka berkeni. Wah, setuju. Wah, setuju. Pita, aku duwe kanca iki katre. Aku tak ning kene. Tasike. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Aku tak kanca iki aku. Kowe kono. Aku niat kancan-kancan aku demit kok, Mas. Kowe geng kono, aku to geng kene. Aku to geng blereng. Apa? Iki kan blereng klambine. Oh, blereng. Gek kowe ora. Aku wis dipangani semangka kaya demit iki lho. Waduh. Jan kaya demit wutuh aku ki. Pripun Bu nika ibu-ibuke kan dadi napa mboten? Ya dadi. Oh, dadi Bu. Wah, Dik mboten sah Dadi. Dik tenan, Dik. Ora rak dadi. Aja ngeyel. Kowe kuwi ditanggap dadi mboten. Dadi. Wah, ayo. Wah, mboten sah Dik. Mengke nek pamane mboten di kanca menika kula kanca. Bu, kowe ndak ora tak morke arisanku kene iki. Melu arisanku Dik, melu arisane kono. Ya, mbek arisane kene lho. Apa arisanku? Oh, rame kene. Rame nggonku isine para-para demit ngene iki. Oh, kene kene grup senggak. Hae. Wah, ngapa lan kalah gonamu kalah lho Le. Kalah. Gon aku ki ora kur senggak jerit nyate. Waduh, tenglerik. Pakne, sawae ditel wae. Pakne, sawae ditel wae. Pakne, sawae ditel wae. Pakne. Jos.
Duduk gotong royong Manusia dengan tangan Rumah sehat sentosa. Ibu kota beriangat. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama beta tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api. Mari berebut kembali. Aku ya gelem ya Bu. Halo, halo Bandung, ibu kota ceria. Nek ngene iki gek kepiye ora? Kota kenang-kenangan. Sudah lama beta tidak berjumpa. Sekarang telah menjadi api mari berebut kembali. Slow. Nah ade, wae ampun dadi mang mantuk mawon. Aku iki aku ki lungguh men mbok dhewe ora dadi ku sik. Ya karepku men dadi lho. Jan kula ingan-ingan pokoke sehat-sehat gede. Gek benjang jatel meleh. Iya, karak dhewe. Pokoke sehat awet momong anak putu. Kok sik men nganti metu sik ta? Ndak ngen-ngen aku. Ngen apa? Kejak mbok dhewe dadi lho. Kok dadi ning jaba? Apa dadi, Dik? Yo, men. Yo. Oh iya. Oke. Setelah ini gue Bu. Waduh, Len. Juragane.
tutupno lagumu. Panas mangsa ketiga lemah sing tak rasa tiwas aku teko kok tinggalmu dikene hatimu dikalake aku kebangetan kebangetan awakmu. Yo, dari kowesan tadi dari ingkang gadajat ya dikasih lewong. Heeh. Ayo Bu dilewongke. Jos. Ayo dikasih. Kepiye? Oh ya kene njaluk. Ora ono iki kosong gula-gula kotong. Lah ora dinai aku. Ora dinai gula. Gula ora dinai aku. Ora, aduh piye? Gusti. Piye Len? Piye iki? Oh iya, kae heeh. Yo Ca, dikasih lewong. Heeh. Aku ora ndekem ning kene iki becah. Aku ki disingkir-singkirno. Kuwi kekuatane dhuwur ta minggir. Kepiye iki kok ngene iki? Aku ora gampang. Lho, Jos. Yo. Ibu, Dek ra ngadeg, Bu. Piye iki? Piye, Mas? oh ajeng teng kamar mandi riye. Wah, di kamar mandi. Gusti Allah. Mbok engko neh. Kowe minta apa yo? Midak apa kuwi? Biasane ngono ku midak telek. Walah, Kepiye? kesel deh. Apa kesel? Keset ingklik. Kesel ingkling. Soalnya ngerti yang anu ibuke kan mundur. Terus Deke terus kesel. terus dhek kelembrek. Lumbruk. Ayo. Yo sabda. Sabda pagi
Jos. Adikku ta. Oh tuh. Oh. Jos.
Ngegirisi. Yo. Yuk. Yo yo. Os, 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 os. Slow. Yo ya. Look, look, look. Slow.
kirim mripate milane esone Yuk, yuk, yuk. Ae, yuk, yuk, yuk. Ayo mas, cepet ngarit. Os, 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 os.